tuh tak iya. Mir sepatu tak iya. Mir sepatu tak iya. Ya, orang menaik nggak warat semir. Leh. Alat semir odoleh. Tembok sekat kasih sih, Mbok. Nyaruh kita tahi. Lah terus ngapa? Masalah nggak kok? Lo kira ngira ngapa? Kopi. Lo nyong minum boleh? Yang ngono, kon muter. Odoleh. Kena-kena obat semir, takon maning goblok. Gogean harap nyemir apa kok? Pesuin. Nyemir? Siapa yang harap nyemir? Lah kok sih? Mbok takon harap nyemir? Hahaha. Nggak takon ditok. Hahaha. Oh, jajak kodoni lah kampus. Aku syukir ngebunuh darah. Pikir si orang. Mir, sepatu, ayo. Mir sepatu. Yo TV. Dia mau kepak. Wes ngene jamu dhisik. Semir sepatu ya, Kang. Utu, nyong nyemir rambut saru. Oh, mbak semir sepatu. Loh, mereka budek. Kenapa ngorong-ngorong semar-semir-semar-semir sepatu? Lempak aja mutut-mutut kiki, mbak kodole metu. Wis genah harap nyemir apa ora kiri, Kak? Ya, sidak, Kang. Di sepatu, Nek. Ya, orang anak. Lu harap nyemir apa? Capit. Kodole, capit tuh semir. Nah, bisa apa, Pak? Yang ini tak jajal. Iya Pak. Ya wis dadi. Dene dadi ireng. Iya kaya kok. Suwun, Pak. Koyorane iki. Pokoke namane ngene, Pak. Mumpunyong seneng kene. Jadi si asih anak gue. Ning kayane sampean bisa apa ora ge? Nyemir capit, Mbok. Lho sing nyemir apa? Brebek, Pak. Pancen kok yo dole. Ya wis bisa apa ora? Ya wis lonjor ngene iki lha. Suwen. Aduh, Mas, sorry kisar keri. Sorry kisar keri. Mas, sorry kisar keri. Mas, sorry. Aduh, Mas. Sorry kisar keri. Mas, sorry. Aduh, angel leh siki bete semir. Aduh, Mas, sorry ngisor keri, aduh. Mas, aduh, sorry ngisor keri. Aduh. Aduh. Mas, sorry ngisor keri. Udul malah nangis.